Kagem ya sepining swasana wonten ing kalenggan dalu ingkang prunggan menika sawanipun Mbak Ayu Endang Sapardi. Bapak karo ibu-ibu ki sami mesti sami do batin. Batine piye? Sikilite gede-gede pletek-pletek ngono mesti. Ya ora kok ya. Ngapunten wau ora dirandat. Ah sebabe napa? Bar diesel. Oh ban diesel. Oke. Nyungki diesel terus bablas rene. Ya sing penting diparingi sehat walafiat. Cek seger ta? Amin, Mas. Nggih seger ngerti artine? Nen? Seger ngerti artine? Seger ki ngerti. Segerdu. Nggih ngaturaken wijing dalu Mbak Endang saged sowan ngabi Kang Mas. Saged sowan ngabiyantara wonten ing Ladan Wonorejo, Bejen Kecamatan Kabupaten Karanganyar. Masyaallah, tamune lumeber mugi paringi berkah barokah. Amin. Sing kagungan kersa Bapak sinten? Nyuwun sewu. Panjenengane Bapak Ibu Jumadi. Sing kagungan kersa Pak Sumadi penyanyine Pardi. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng lenggahan saking midhangetaken kula sak kanca paguyuban campursari Dextra Musik. Nggih. Dextra Audio Sound System. Betul. Kumplitan saking Mbak Indri Indrut. Masyaallah, mugi paringan berkah barokah lancar rezekine. Amin. Matur sembah nuwun keluarga besar Pak Jumadi sekalian Ibu Ipin. Ibu, nggih Ibu Ipin. Nggih. Kawula sak kanca sak rombongan diparing rezeki mugi ngangsalaken kagungan kersa pinaringan berkah barokai. Amin. Pinaringan lancar sak dayanipun. Mugi selamat calon temanten tasih enjang-enjang. Nggih. Dados keluarga ingkang ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Amin. Bapak Jumadi diparingi imamipun keluarga pangkasiat mom putra lan wayah. Amin amin Allahumma amin. Besanipun menika saking Ladan Sorobaon. Oh, Sorobaon niku daerah pundi? Sorobaon niku Jati Jaten. Oh, mula kono iki ra ono banci ya, Mas. Banci teko kono dipateni, ibu-ibu nganti do ndomblong lho. Ya ora mungkin enek wong pangarsane teng mriki Bapak Supono kaya. Oh nggih. Monggo mandhap napa teng mriki? Mandhap nggih mboten dados napa. Ayo Mas kendange. Ya. Kendange Mas. Iki midhuk rono. Ayo. Ya, siji, loro. Hop, rasa diri Mas. Ngapunten Bu, kula ajeng guwak batang riyen. Ora batang, alon-alon. Kendange Mas. Nah, engko nek jungkel ya piye? Dadi dipenerke kendange Mas. Rete. Iki mburi tekne sing ngepir iki apa? Oh alah. Nah, anu mbok ditaleni ning mburi ngono lho. Gondelan kaos sikilku ki ora apa-apa. Nah, engko nek timbange jatuh kan kowe ora nganggo BPJS kowe kan umum ngono lho. Yo lah Gusti, suarane tek mak klunting ngono ya. Alhamdulillah. Aduh. Nggih, ya Allah ngapa Mas? Anu mbok unggahke ping pira kowe nggih? Anu enek sing anu nyelempit. Nak anu ki ditinggal ngomah. Ditokokne kulkas ngono malah ya elok to. Iya. Ben aku ya tak tinggal ngomah. Oh, namu ya mbok tinggal ngomah. Tak dokone kulkas. Alhamdulillah, Mbak Endang. Nggih. Anggenipun Bapak Ibu Jumadi kagungan damel disembadani. Estu. Mengke sagomor tamu kagum ngapunten ingkang krematan ampun kesesa kundul angkur rumiyin. Lah kersane mergane Bapak Ibu Jumadi ngawontenaken undian. undian apa? Oh iki. Hadiah nggih. Masyaallah nggih. Amin. Aku mau makon bilah aku pilih sing iki dhewe. Sing ndi? Amit sunan sewu lho ya Allah iki lho. Oh ya kuwi ya ora, aku khususan Aku kagem ya Mbak susah. Manten nggih. Nggih, selamat ya Kak Manten, Mas Manten. Kak Ulet. Nggih. Ulet ki artine ki Uler. oh gak uler. Apa? Ulet ki dadine maksudnya piye ya? Dakoh kuat. Oh, enggal alhamdulillah. Nggih, ndang meteng Mbak Ulet. Amin ya Allah. Lah aku ora iso meteng aku mlajer kok. Iki sih. Lah aku ndak dikira dari tenan kan iki sini kok kaos sikil. Nggih. Pripun? Nggih. Nyanyi apa, Dik? Nyanyi apa jenengan? Ngersake napa? Lah jenengan maksudnya ngersake napa nek nyanyi? Lho, lagu manut mboten enten. Oh, resepsi nggih. Menika keluarga kadang besan saking Ladan Sorobaon. Nggih, Sorobaon.
Nggih, kangge bawa napa mboten mangga? Lajeng kewala nggih, Pak. Nggih, Nggih. katuran mangga. Langgam resepsi. Ayo Mas Rete mau nandi ndelik. Sapa? Rete. Rete iki sapa? Rete iki sapa? Rete iki ya pambiwara ya MC kondang kaloka. Kalau piyayene nang mburi kono. Oh, nggih nggih. Petok kancane kok ndelok. Nggih. Ya kekrek. Mangga. Lajeng kewala, Sa. Nggih. Juragan Dok ya sing gawe iki. Ya. Dok Puyuh jarene. Oh nggih alhamdulillah. Leres napa mboten? Mugi-mugi lancar. Nggih. Pokoke sing kertas kula tak kaban toko. Nggih. Katuran. Spesial kagem Panombyong ya, Mas. Ngersake langgam resepsi. Nggih. Mugi-mugi saged kagem jampi saya kagak lega. Nuwun sewu Ibu, berkah barokah, Masya Allah. Halo, halo. La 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 la. Jajar Pripun Mas? Yo. Oh nggih menika mratitisaken adicara foto pakurmatan. Nggih, masyaallah nggih. Saking keluarga ageng kadang desa. Nggih. Nggih. Aji mangga. Mesa-mesa. Mesam. Guyang-guyung. Halang guyang-guyung. Sajak arep mundut-mundut lagu bareng aku nyuwara lanang Pak guyu. Lah sebabe gemujeng ten apa? Lucu soke. Ora lucu kok diguyu. Aku mau jane ya ngudharasa. Pripun? Mau tak rungokke ketok sayuk ketok apik barang ki kok malih ki. Piye? Kok iso kaya ngono kuwi resepe apa? Wong sepe. Resepe. Resepe. Ya iki kanugrahane Gusti Allah. Alhamdulillah. Mugi-mugi berkahi. Amin. Nggih, alhamdulillah. Kodrate tak lawan kok, Mas. Iki kok ya Sinten niku langga poco dele ana mburi mengo sajake kok ayo rek mengkono wong. Monggo Mas. Sesarengan Destra Musik, Destra Audio Sound System. Ingkang dipun pangarsani Mbak Indri Drut,
keluarga Ageng ingkang Iya. mengugati. Halo, halo. Para priya lan nyae roh adon swetara Ambune sop, Mas. Ambune sop. Ya iki pas bener ya alhamdulillah katemben kanca-kanca keluarga Ageng Karang Taruna ambek dalaken Nggih, pasugatan. alhamdulillah. Masya Allah, tamune berkah barokah. Mriko mriki kebak ya, Mas. Alhamdulillah iki pomone aku sing digawe ngono seminggu aku langsung minggat nang Sumatera. Lah sebabe? Lah umpama piyai sakmenten iki kurang luwih enek wong 1000. Heeh. Wong siji 50 ngono ae. Heeh ya. Lah sumpene mbalekke lah ndang dengkelen aku. Minggat nggo sang minggat ning Sumatera. Iya. Mulai nang desa pateni wong kowe. Yo, Lah nira piye? Bar digawe terus mrono rene ora bisa nek 3 rekoso ora. Mesa mesa Amesa-mesem goyang guyung goyang guyung Anggoyang guyu saja arep mundut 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 Masya Allah yo piye mbak? sound sistemnya ya jembenggur Alhamdulillah Destra Audio kaguanipun Bapak Indri Dedek Indri saya kakung sapa jenenge sing kakung ora ngerti to? Ora ngerti. Bapak kuwi kene kok. Bapak Yanto. Ya Mas Yanto. Alhamdulillah. Sehat seger waras nggih Mas Yanto ten wingking. Son ra tau leren lho. Ndek ngene kono ning Kali Jambe. Heeh ndek ngiawan. Heeh, ndek ngene ning Boyolali kono. Iki dadi operator ora tau turu wae, ora tau adus. Ora tau turu, ora tau adus. Terus piye engko nek karo Mbak Indri piye terusan genahe Maksud kuwi? lah operatore iki lho rupane nganti meko ora tau adus. Iki ya mangga menase. Matur nuwun, babile Bapak Lurah sing ngersake lagu. Nggih. Mbak Pak Lurah Endang. niki